Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas gesang sesarengan ingkang begja rahayu ingkang bahagia. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing Minggu Limrah ingkang kaping 19. Mugi-mugi anggenipun bangun paguyubaning umat wonten ing brayat ing lingkungan ing tengahing masyarakat estu kula panjenengan saged ngraosaken kabingahan awit cawe-cawe mujudaken menapa sing dados idam-idaman Keuskupan Agung Semarang, mewujudkan gereja yang bahagia, menginspirasi dan menyejahterakan. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan. Kados pundi anggenipun bangun gesang sesarengan sing sae temtu nggih kula panjenengan sami jejering pribadi-pribadi kedah nggadhahi kautaman-kautaman jati sing dibagekake marang sesami. Aja ngasih murid-murid dalem Gusti malah dadi sumbering prakara, sumbering masalah. Menika sing penting. Gesang sesarengan sing sae nggih betahake pikiran sing ning, manah sing penuh welas asih lan tindak tanduk sing sae ingkang selaras kalian menapa sing dados kersa dalem Gusti. Yen kula panjenengan nembe ngadepi masalah utawi ngalami karibetaning gesang, kados pundi ampun ngantos lajeng berpengaruh wonten ing gesang sesarengan. Umpaminipun yen bapak utawi ibu nampi masalah wonten ing kantor utawi ing pekerjaan, aja ngasih anak dadi pelampiasan utawi bojo dadi pelampiasan, dadi korban. Menika temtu betahaken pikiran sing ning, manah sing penuh kawicaksanan. Pengalamanipun para rasul saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami ingkang dipun cariyosaken ing Injil dinten menika. Para rasul ingkang nembe numpak prau, pranyata nampek angin praune saengga para rasul sami ketar-ketir wasu melang merga ing atase para rasul menika lak nggih nelayan. Pranyata merga pranyata ombake gedhe lan praune diuntang-antingke banyu segara. Rikala Gusti Yesus rawuh ngancani kanthi tindak ing saknginggiling banyu segara malah diarani memedi. Menika ngetingalake pikiran sing kuwur, manah sing wasu melang, dadosake para rasul anggene ningali Gusti Yesus malah diarani memedi. Lenyawang Gusti Yesus keleru. Menika risiko yen anggenipun bangun gesang sesarengan, awake dhewe atine gek ora kepenak, pikirane gek mumet, mengko tundone wong liya dadi sasaran pelampiasan. Kados pundi anggenipun Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem. Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem
kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 11 ayat 21 ngantos dumugi 33. Nalika samono Gusti Yesus ndhawuhi para murid numpak prau ndisiki nyabrang. Bareng kabeh wis padha bubaran, Gusti Yesus banjur minggah gunung lan wengi iku sembayang piyambakan. Dene praune para murid wis sawetara adohe saka pasisir lan diuntang-antingake alun awit nampek angin. Watara jam 3 bengi Gusti nusul tindak ngambah banyu. Bareng para murid padha weruh Gusti tindak ing sak dhuwuring banyu, padha kaget lan alok, memedi lan saking wedine padha bengok-bengok. Nanging Gusti banjur nyelak lan ngandika, "Iki aku, aja padha bingung." Petrus banjur matur, "Gusti, menawi estu panjenengan, kawula kadhawuh ana nyelak ngambah toya." Gusti ngandika, "Ya, mrene ya." Petrus saknalika mudhun saka prau lan mlaku ing sak dhuwuring banyu marani Gusti. Nanging bareng weruh angine santer, dadi wedi lan krasa arep ambles. Petrus bengok, "Gusti, nyuwun tulung." Saknalika Gusti ngulungake asta, nyandak Petrus karo ngandika, "Wong kurang pengandel, ya gene dadak gojag-gajeg." Nuli Gusti karo Petrus minggahing prau lan angine sirep. Sing ana ing prau padha sujud lan munjuk, "Panjenengan menika estu putraning Allah." Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika sami kalian waosan Injil ing dinten Senen kapengker. Kados pundi Injil nyariosaken Gusti Yesus ingkang ndhawuhi para murid supados numpak prau lan tindak ndisiki nyabrang. Ning wonten ing tengahing sagara para murid nampa prakara. Angine santer, ombake nguntang-antingke prau saengga para murid do bingung, do wasumelang, do kawatir. Tentu ingkang dados kekuwatosan mangkih nek praune kerem utawi ambyar kena ombak segara. Nek wis praune kerem, piye-piye sak pinter-pintere wong bisa nglangi mesti ya kesel, mengko terus ngalami pati. Nah menika sing dados kekuwatosan para murid. Saengga rikala Gusti Yesus saksampunipun sembayang piyambakan lajeng nusul lan anggenipun nusul menika tindak ngambah banyu segara, para murid do kaget merga durung tau meruhi Gusti Yesus sing tindak ngambah segara. Saking kagete, saking wedine, saking bingunge, saking kuwatire, ngarani Gusti Yesus malah memedi. Yen para murid gegeki menapa sing dados paningalih bilih Gusti Yesus menika memedi, tentu lajeng boten wonten kawilujengan, boten wonten pitulungan. Ning para murid tinarbuka rikala Gusti Yesus paring sabda, "Iki aku, aja padha wedi." Para murid lajeng pracaya. Nah menika sing kula kinten penting. Yen kula panjenengan ngadepi praharaning gesang sing marakake atine dadi kuwur, pikirane dadi pusing, tuju keliling, terus bingung, mangu-mangu, lan raos-raosipun Gusti mboten tresna marang awake dhewe. Raos-raosipun Gusti namung mendelke mawon. Raos-raosipun Gusti kok kejam, kok tega nilar awake dhewe. Awake dhewe kedah sinau kados para murid dalem. Lumantar sabda-sabda dalem Gusti ingkang sinerat ing kitab suci, awake dhewe nggih disapa dening Gusti Yesus ing tengahing praharaning gesang. Mung awake dhewe bisa kaya para murid boten.
manahipun tinarbuka lan lajeng pracaya yen sing rawuh menika Gusti Yesus. Iki aku, aja padha bingung. Mila kula panjenengan nggih kedah peka titen marang pikiran, manah lan maneka warni dinamikaning gesang kula panjenengan. Pas aku bingung, pas aku pusing, pas aku atine ra kepenak, pikirane yo gek buntet. Nah, kedah ngatos-atos, kedah tinarbuka marang Gusti lan sabda-sabda dalem supados nampi pitedah, nampi kekuatan saking Gusti. Mugi-mugi wonten ing tengahing pasujaraning gesang jaman menika kula panjenengan wantun cekelan sabda-sabda dalem ingkang dados pratandha bilih Gusti Yesus nggih nunggil wonten ing pasujaran gesang kula panjenengan. Kula panjenengan nggih kedah ngaturi Gusti Yesus numpak praune uripe awake dhewe supados nuntun marang kawilujengan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.